Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu wonten ing Sang Kristus Gusti. Kula Diaken Ari Susanto saking GKJ Kebonarum Klasis Klaten Barat nyarengi panjenengan sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 18 Juli 2026. Wawasan kitab suci ing dinten menika kapendhet saking Efesus sekawan ayatipun 21 dumugi 21 ingkang mekaten nyurasipun. Yaiku menawa kowe ing bab lakumu kang biyen kudu ngrucat kamanungsan lawas kang nemai rusak awit saka anane hawa nepsu kang nasarake supaya kowe padha dianyarake ing roh lan pikiranmu lan ngrasuk kamanungsan anyar kang wis tinitahake manut karo kersaning Allah ing kayekten lan kasucen kang satuhu. Sedherek ingkang kinasih, renungan ing dinten menika kanthi ira-iran ngrasuk kamanungsan anyar. Rasul Paulus paring pepenget dumateng umat ing Efesus supados sampun ngantos kelu ing tata gesangipun para tiyang ingkang boten pitados. Tiang-tiang menika penggalihipun peteng, manahipun wangkot lan tumindakipun tebih saking Gusti. Rasul Paulus ugi ngersakaken supados umat saged ngrasuk gesang ingkang sampun kaanyaraken lantaran sabdanipun Gusti lan Roh Suci. Tata gesang anyar ingkang kebak ing kayekten, kabecikan lan katresnan. Gesang anyar menika boten namung perkawis wawan tata lair kemawon. Nanging kedahipun wawan menika lair trusing batos. Kita sedaya katimbalan kangge nyingkiraken prasangka nesu demen apus-apus menapa dene tumindak awon. Lan salajengipun ngagem budidaya mujudaken raos welas asih paring pangapunten menapa dene becik dhateng liyan. Sasampunipun kita nyumurupi katresnanipun Sang Kristus ingkang tanpa wates, kita sedaya kadhawuhan supados gesang nglairaken katresnan ingkang tanpa pamrih. Katresnan menika sanes namung emosional kemawon. Nanging katresnan kang makarya nyantosaken lan milujengaken. Sumangga kita sami ngrasuk tata gesang anyar ing Sang Kristus saben dinten. Srana gesang miturut katresnanipun kita badhe saged ngowahi lingkungan kita. Kita saged mujudaken tata gesang suci, gesang ingkang semaken Gusti lan mujudaken kratoning Gusti wonten ing donya menika. Gesang anyar menika pisungsung suci ing ngarsanipun Gusti. Amin. Dumugi semanten renungan Sabda Winedhar ing dinten menika sugeng pinanggih
wonten ing renungan saklajengipun. Gusti berkahi.